kawurahan manengker gumuruk jampuing prang madyaning Tegal Kuru Kasetra nenggih prang Bratayuda Jaya Binangun Senopati negari Ngastina Begawan Durna nalika semanten nitih kreta sarwi angu balubal jemparing madyaning Tegal Kuru Kasetra mula Trisang Arjuna sigra madheg wonten ing satengahing Tegal Kuru Kasetra nenggih Nalendra ing Pancala nggir Angger Arjuna kula kemawon nggih kula ngertos anak kula Madukara nedheng dados senopati mila kula boten wantun nungkak krama kaliyan panjenengan jejering senopati madheg wonten ing pabaratan menika panguwaosipun nglangkungi Nalendra Kanjeng Paman sampun kados mekaten kula ingkang putra piyambak mboten krana anggen kula matur kados mekaten menika kula namung badhe nyuwun palilah kados menapa menika ingkang kula antu-antu menika ingkang kula enteni saben dintenipun benjang menapa Kurawa menika ngedali senopati wonten ing kapatah dados senopati Begawan Durna Kumbayana menika kaliyan Sucitra ngigit-igit panjenengan lenggah sampun ngantos majeng wonten ing pabaratan menawi dereng mireng ingkang bapa ing Pancala kapupu ing Rana Madyalaga nggih Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin ngendi nggone jebul tanggaping sasmita anak Prabu Ndarawati menika dadi pujangganing para Pandhawa. Bareng krungu yen to Begawan Durna ingkang maju ning pabaratan, anakku lanang Madukara Janaka ingkang didadekke senopati. Ora jeneng mokal kabeh jemparing ingkang wis tak umbulake ditatas pedhot kabeh dening Janaka. Ya. Lah kok iki ora pangling. Iki kaya Nalendra ing Pancala, Drupada, Sucitra. Oh, iki tunggal guru karo Kumbayana. Iki dadi pancatan nggonku males ngudi tuwuh lara wirang nalika kowe sia-sia karo Kumbayana. Sucitra kowe ora weruh karo aku tampanana pusakaku laring badak tak umbulake ning antariksa ora sirna margalayu aja dundang Begawan Durna parat. Om
kaya kilat kesit pindha dhathit lombahing jembaring datan katingal dening nata ing Pancala Prabu Drupada kenging pusaka jaja tembus gigil butul prapteng waligat nalika semanten sirna margalayu gugur madaning pabaratan mulat Kelora Petruk kanthong lah mati oh panjenengan yang ora tak maju barang yang ngomong wis wiwit Petruk empun wes ket mau sampean le teko telat lho telat piye sampean ora ngerti wiwitaning peperangan kok wah kaya ombak gumulung lorot mriki wadyabala ya pirang-pirang grutuk campuh teng tengah Begawan Duranita kreta ngumbulke panah cung kali Ndara Janaka ditampani nganggo panah Ndara Janaka pletas sing pletas sapane panah itu gel aku gak nek sembrono ki wektune serius lho aku ki takon lha nggih lah terus kowe mlayu ngopo Ndara Janaka sajake kecipuan niki ketoke Ndara Janaka nek ora dibantu kali sampeyan nganggo nuwun sewu penggalih sampeyan pemikiripun sinuwun Prabu Ndarawati niku mengke mboten badhe sae kedadosanipun ngono Petruk nggih Werkudara nggih jroning Mahabharatan kae kowe weruh to wah weruh apa kae lho ana Nalindra nitih gajah glelang-gleleng saben jejere geger dheweke ngedoh saben jejere geger dheweke ngedoh sapa kae jenenge Prabu Permeya iya gajahe kae jenenge Gajah Hesti Tama terus kowe nggawa gada gajah karo ratune kae kepruken gada men mati bareng wah iya sabanjure kowe mangkat mateni Prabu Permeya karo Gajah Hesti Tama Petruk entuk gawean kula napa Bagong nek ndi Gong rene ngapae ana gawean sedina pira lho iki gawean kewajiban perang kok sedina pira Sinuwun Ndarawati sing dawuh kan engken napa sinuwun mengko yen Werkudara tok sawang iso mateni gajah karo ratune kae bar pisan mati nggih kowe dawuh karo prajurit Ngamarta sing separo sing luwih sithik kon bengok Hesti Tama mati sing separo sing luwih akeh kon bengok Asatama mati sing separo sing sithik bengok Hesti Tama mati sing separo Asatama mati paham Gong paham sing akeh kon bengok Hesti Tama mati sing sithik kon bengok Asatama mati kuwalik sing sithik sing bengok Hesti Tama mati sing akeh sing bengok Asatama mati oh nggih kleru tak pecah sirahmu kowe oh nggih wah kok le berat ta iki ning perkara bengok kok totoh nyawa to Werkudara nggih mangkat saiki yo janggae ayo Petruk nggih yo Gong yo
ngerti karo Prabu Permaya. Kowe do gelut ning aku nggunakake kalodhangan nggonmu perang. Pendak ana ratu mati sandangane rak teteli. Pendak ana ratu mati sandangane rak teteli. Tak go bali ning negaraku. Aku ora arep ewang-ewang karo Kurawa karo Pandhawa padha perang ya sakarmu. Ora ya sakarmu. Sing penting aku numpuk brana pijes. Waduh. Waduh. Wis. Niki lagar muni. Wis gelem bisa dicocok. Gong, ayo. Oke. Sing tenanan. Nggih. Ya terus bengok ning kono ya. Yo. Apa juragan kejem. Asatama mati, Asatama mati. Astitama mati. Meninggal tadi pagi. Dikebumikan di Kuncen. Iki ngopo iki, Gong? Ndara Werkudara rene. Tak tendang lho, Tru. Ngundang ora tekan ngono. Asatama mati, Astitama mati. Asatama mati, Asti mati. Asatama mati, Asti mati. Yakin Astitama mati, Asatama mati. Astitama mati, Asatama mati. Astitama mati, Asatama mati. Astitama mati. Asatama mati. Bakal iso ngembari marang panguwasaning Begawan Durna. Aku weruh kringkiamu Janaka, aku weruh kringkianing Werkudara. Aku ngerti kringkianing Puntadewa. Ora ana yang bakal bisa menang karo Begawan Durna. Sampya Pandhawa 5 bakal tekaning pati. Kocap kacarita. Sumbar manguwuh sang Begawan Durna. Rumaos unggul kalawan ingkang putra Nggaraden Janaka. Dados sakuling mangke kawis tinggal. Surak mawurahan manengker gumuruh. Sang Para Wadyabala sami alok yen to Aswatama mati. Parandening mangke sesarengan sami alok Astitama tekaning pati parandening ing dumugi tapani pamirengipun Begawan Durna. Tanah sanes kejawi amung ing putra pun Aswatama mati. Mangkono pangudas maraning para Wadyabala. Aswatama mati. Aswatama mati. Astitama Aswatama mati. Aswatama mati. Aswatama mati. Mati tenan. Mati tenan. Satama! Satama anakku pian! Oh. Satama! Satama mati. Kowe anakku, Gen. Kowe kayaku siji-sijine. Begawan Durna tangeh tumindak kaya ngene. Yen ora goleke kamukten karo kowe, Satama. Satama. Kowe mati liye. Oh.
wonten dawuh bapa. Kowe wong bagus. Kowe wong kendel Janaka. Aku bombong duwe anak kowe. Ning nggonmu madheg Senopati. Gregetan nganggo lelakoning bapakmu. Liripun kados pundi? Wajabala Pandhawa mentala mateni Satama. Janaka kula wonten dawuh. Apa bener Satama mati? Janaka. Apa bener Satama mati, Janaka? Janaka. Apa bener Satama mati? Inggih kasinggihan mekaten Bapa. Satama! Anakku sing tak tresnani. Werkudara. Dolo bapak opo? Aku tak takon karo kowe ya, Lik. Aku tak takon karo kowe ya, Nang. Yo. Satama mati. Satama mati Werkudara. Satama apa tekaning mati? Wah. Kabar sing tak tampa kaya ngono. Ning kowe weruh ora? Kowe weruh ora Werkudara? Wah. Aku ora ngerti. Ning padha alok yen Satama mati. Satama anakku. Satama, kowe tekaning mati. Oh, Janaka, kowe ya wis. Aku pengen mbuktekke nyatane kowe ngandhake yen Satama mati. Werkudara tak takoni, jarine ya krungu kabar ning ora ngerti kahanan sanyatane. Satama, kowe nanti to, Ger? Oh, bapakmu kaya ngene, anak Prabu Puntadewa. Panjenengan Alendra ingkang boten nate goro, Ger. Satama wonten pundi? Satama menapa pejah, Ger? Oh. Oh. Ucap kacarita Sanata ing Amarta Prabu Darmakusuma nalika semanten nitih kreta pusaka kacarita kreta pusakaning Sanata Puntadewa eling-eling Nalendra ingkang datan nate tumindak dosa
mila sakilan wonten sak nginggiling Siti utawi Bantala kaya ngambah Dirgantara dene Dyanata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma mulat sawanipun Begawan Durna gandya lampah sesedokan wonten ngersanipun ingkang putra nggih Sang Prabu Darma Kusuma dadi gumaregel penggaling Sang Nata Prabu Yudhistira wau. Bapa Menemban wonten menapa dene jengandika tawang-tawang tangis kula namung badhe nyatakaken kok nggih nyatakaken perkawis menapa nalika kula madheg wonten ing peperangan nembe ngumbar kasantikan guna kanuragan dumadakan boten kanthi kanyana-nyana samya alok para wadya bala sami alok yen to Asatama anak kula tekaning pati nggih menapa menika nyata nggih panjenengan menika nalendra ingkang boten nate kelepetan dedosan panjenengan nalendra ingkang boten nate tumindak dosa menapa inggih leres mekaten nggih inggih Bapa namung sak ngertos kula ingkang pejah menika wujudipun Hesti Tama Bapa Penemban kacarita nalika semanten Sang Nata Prabu Darma Kusuma paring pangandikan bilih ingkang pejah Gajah Hesti Tama parandene Begawan Durna saka bingung bali wuring budaya kirang cetha panampinipun sinengga anyebat nami ingkang putra Aswatama saknalika dawah kalenggak kalianing jagat gaweaning para dewa kreta pusakaning Sang Prabu Darma Kusuma ingkang sekawit sakilan wonten sak nginggiling Bantala dadi anjlok wonten ing Bantala kacena bilih nandhang dosa sepisan wonten ing alam donya